omahe jelebut lur, omahe ambrol lur. Lapangan tahap. Hancur. Nemen iki. Nemen sapa pentok nemen iki. Jan. Berarti wae ketok keng kidul. Nggih. Pun ngobos ngoten niku. Kok pas iki rene aku hubungan tak. Inget di mabur itu. Mari ngoten. Keceblokan mercon lur, lokasi lapangan tahap kidul lapangan tahap hancur. Keceblokan mercon. Omahe jelebut lur, omahe ambrol lur. Lapangan tahap. Hancur. Nemen iki. Nemen sapa pentok nemen iki. Jan. Berarti wae ketok keng kidul. Nggih. Pun ngobos ngoten niku. Kok pas iki rene aku hubungan tak. Inget di mabur itu. Mari ngoten. Keceblokan mercon lur, lokasi. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.